Tuku klambi gegeden. Mongko wis tuku larang-larang. Cuk priye ke? Jan tetep seneni bojone iki. Oh, Ti, Rene. Nyong pancen arak rono sis. Yang ki sisuk takon amek lombok gonyong ngono iso ora. Iso wae, ne nyong aja dhewek wong peyang alase ombu kok. Wong tok sak hektar kok meni ombu. Ha sak hektar ki saking ambane to, Ti. Sombong nek peyang ki. Guyon-guyon nyong ki. Angene ae sesuk ajek Mbak Yatun karo Susi sing amek lombok ki. Ning bayarane tambah ya, Ti. Iki hawane gek panas ngentang-ngentang kok. Iya santai wae sesuk tak tambahi. Ya wis nak ngono nyong tak bali sik ya. Kok sik Ti aja kesusu bali. Nyong keto tuku klambi gegeden. Nya genteni peyang nek menawa pas dienggo peyang. Ning bermerek ora, nek ora bermerek nya ora. Ke bermerek nyong tukune wae online kok. Nak pancen bermerek ndi tak gajal mlebu sik sedelo. Kono tak denteni kene. Ki nyong dadi komacan kok ngene, sandangan kene angkonmu kujotek nyara tuku. Patut Ti, patut dituku wae. Persis macan peyang. Patut-patut dengkulmu Rene tak brakot.